sik ya nduk. Anakku sing ayu dhewe, sing denok, sing dableng. Sulistyoningsih. Opo, Bu? Suaramu kok ya rok. Iki lagi kena radang tenggorokan. Pirang-pirang dina rok wis apa dokter. Iya. Bungae atine ibu ora kaya bengi iki ya, Nduk. Jababe. Nampa tinimbalaning warga agung saka dusun Kedung Nala iki niki. Nah iki ditimbali lumantar mbayak nondo kanggo iki yaiku lagi ngundo mantu putune. Oh iya. Kang asmane Diah Ayu. Yoh Reka Ayu Purweni pikantuk Kakung Muhammad Abid Dadah. Oh ngono. Heeh. Putrane Bapak Joko Purnomo lan Ibu Suwarni. Ayo ya, Nduk. Didungakno kemanten sakloron iki dadi kemanten kang samawah mawaddah warohmah amin Allahumma dadi rukun selawase nganti kaki-kaki lan nini-nini. Oh ngono. Ya didungakno bebarengan enggal-enggal duwe momongan. Iya. Lah semono kondo Bapak Purnomo sak wargane kang mengiki mulai awan nganti mengku bar subuh tancep kayon iki weweh sodako lewat hiburan gelar wayang suwengi mukut nduk. Oh ngono. Mulai awal nganti tumekeng akhir ayo didungakno Bapak Purnomo sak wargane kabeh dicedekno rejekine ado bilaine ilang sengkalane kari seger kuwarasane gampang oleh nyambut gawe panjang yuswa tansah pinaringono rahayu basuki slamet dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma alhamdulillah. Sik bengi pinduk pirang-pirang taun gak tau wayangan nang lore kali. Oh iya. Ajan rombongane bengi iki ya kompak sindene seragam ijo cacahe ana 6. Iya, ayu-ayu kabeh, cantik-cantik kabeh. Enek ulang-ulang ngene iki sinten nyempet nandung, Duh. Menang milih. Iya. Ongko si silar dairoko. Ah, kon itu. Ya pokok cukup ngono ae. Di pagelaran wingi iki disengguyung dening Yoga Krujaya Laras disingkat Jeder. Nah, dalange mulo dikei juluk dalang Jeder. Saka ngelatih wates negara ngoro ya, Nduk. Kok menawa durung tepung. Kenalan iya neng emane kena rajang tenggorokane ora dadi sabab ngatur sekolah angel dikae gedhe angel gak cilik angel ya kudu molang ku iya ya wis diterima-terima ne iku jenenge kurang joko kondisi ya nduk ajan iki ya disengguyung dening adi adiku dalang. Ah, syukur pagi adikku Aldi di Soko Sekani Yorawuh Mumpuk Brai. Adikku Nanang Soko Jolopeto putrane Roko Mas Dalang Rahmat Yorawuh. Adikku Suryati wabengiki Dapu Ngendang tuh kaya adati. Adikku Dalang tuh wagi pemborong pemborong rombongan. Pengiki kok deg-deg lumane kepinge tenang. Sababe. Ya apa ya? Seragame kurang.
kakean rombongan kelok iya ibarat balik kapan aneh yang apa wilayah gue itu ada panjang bisa ngelikur tapi lah ya bisa ngedum ya bisa masih aku ya masuk tego syukur neng ngono ngadik walfon ya dalang karo garwane pengikian derek duk adik buhati lan kru penggemar wayang khususnya sepuh pepundengku Abayono Pak Mul, Pak Rianto, Malai Kemang ya tetepungan karo Abaat Mundu Sopo Tanjek Kulon Gunung muka-muka wak desa ini wak diwi sakon jorongan di tekak nomrohno wis rapat opo durung-durung kok diomong lu sopo ngerti wajan piayu opo mbak mau ikut lakon opo ya apal iya aku kaya tepung gimana ya wis alhamdulillah di rawi di para pepunden-pepunden kang derek nyengkurung nyengkuyung marang senini diwi ojo kedowo-dowo imbak sulis wajan simpen cantik ya apa kaya ngunik itu iya inyis-inyis soko ngendi soko ndawar desoi deso sudo yang gak salah ini mbak Lis ini oh terus nah aku ini kapan aneh nenggani putrani kis ajarnya kecempurit jan hebat tak jono si ono arek nom-noman si buta wis maninya kecempurit hebat iya ngaku bian pelajari semester papat kayak nyemplung itu rodo telat ya alhamdulillah ini wis duwe gamelan dewe elek-elok wayang ya wis kayak dewe alhamdulillah disyukuri iki dalam iya dengar nohai iki buatan-buatan sing nyuwun nggih. Nggih, kula. Kula tak. Oh, wonten kula tak mirsani hati biasae. Pak Gondrong menika lewat WA. Ah, oh Pak Gondrong jan penggemar setia masih bareng sinten mawon nate kula gelar wayang mesti rawuh teng Nagelaran kula Gusman Sempit kedemen Gresik nyuwun selawat. Nah, selawat badar pepiling matur nuwun. Iki dilayani. Wonten menyunan apa nggih? Oh, wisa tresna iki, wisa tresna Mbak Julis, nggih. Ah, wisa tresna. Karang kates dewi. Napa wisa? Lagi lah kali to niki. Lagi wisa tresna Mbak Julis. Ngadek napa kali lenggah niki? Menang. Ah, nggih jumeneng Mas Mataji sak rombongan rawuh. Wis meneh kerja ya sik nonton ae. Kok kurang kabar wayang ngedure mesti rawuh. Jumeneng nggih? Nggih. Eh, disupoti ya, supoti to, Cek Gayeng. Thank you.
penyunan Wiso Trisno nggih. Niki Abah Soleh nggih kepareng rawuh. Nggih, boten dereng ketingal. Boten dereng ketingal. Nggih, Pak Dikin nggih rawuh. Wis pokok. Rawuh sedaya. Rawuh sedanten penggemar kembang ringgit niki badhe ngelar wayang nggih. Ketingalipun rawuh kala wau. Tan dalu. Saking dusun kembang ringgit sedekah bumi. Oh, nggih, ampil mungkin pokoke kula niki wonten terep jenengan mesti kula kabari yen nek jenengan mboten nderek kula niki kaya apa. Oh, pokoke. Jiwa. Nggih, alhamdulillah bengi iki sojan. Ngene iki sinden nyempar nyandung konduk ayu-ayu kabeh kaya widodari kabeh. Bisa cok kedowo-dowo. Bisa Trisno nggih, Mbak Julis. Ayo, cok. Dados. Thank you.
wetane nganti logrok pokoke. Logrok apane mbuh kene ana kono. Lanjut nggih. Kenapa kala wau gerak napa? Karangates. Nah iki sing cedhek darange. Nah sing toko Jombang. Jemeneng nggih? Oke. Golek pasaran nganti panjeri telung juta tak rupakno simbal simbalku sing tuku wingi tak karengno bapak enggak entolo aku timbali cilik eh gitu ku maneh ayo jumeneng barek Ratna nah nyono yo nyawer yo napa enggak oh tunggale sing karang kates wau nggih nggih ayo supoti cok. Dikei iringan jarang kepangan. Ikan berat memiliki. Kebarus. Nah, karang ates. Ayo diajeng Mas Roro derek jumeneng. Sempit wah bisa lalu hadir ya no penyuan mana mantan HP itu iya Pak Wocone sugeng dalu Pak Dalang kula nyuwun ninggal katresnan saking Cak Mesto Mesto Rejeni
Alhamdulillah sehat, tak mesti sakit. Gak tahu ketemu. Yes. Aja meninggal. Katrisna niki jane. Wis. Mbak Lili jane. Nuwun sinten Cak Misto? Mrono aku. Nuwun. Kak Lis Mele. Wah, bengi iki diporong Mbak Sulis kaya iki. Wis dicelu ora. Jeneng malih nggih Mbak Sulis. Nuwun. Kawe. Baju hitam. Baju hitam sinten? Oh, kali Mbak Ruro. Mbak Ruro jeneng Mele. Nah, nih, pokoknya tua, tua Aladin tuh semakin tua semakin menjadi. Masih hitam lu, Dimas lu, Dimas. Iya. Ayo cok, di supporting macam semangat kok sawangan kok ngelompor ay. Boleh pasaran nih. Ayo. Ya Bapak Wardono apa kilar disurweti jam dalang tok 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 pokoknya aku tahu bindu ono kono pasudan terus ya sinanggap ya wong siji tapi nanggap ing bindu aja ninggal ngatres nang nggih aja Thank you.
iki adikku dalang hati ya tekon nduk iya dalang ganteng terus adikku Dimas ngarto beri ojo lali adikmu dalang kondang Mas Rio ya teko oh Rio Guritno anak iya nganti kelalen penggemar sapa kembang ringgit rawuh lho jopo padhe klethek teko sak rombongan karo bapak merekam ya mbak ringgit wis arep awak dhewe aja ngono kedisian rawas wis dipojo-pojo didisiki rapat diawali wong kalah disik ya apa meneh yang tak tawak no adik kundol karo hati nyatanya anak si ngebel marani ngurono ya gak popo tau ngarep ngapak diwi sing wayangan wak polo ya betul diupayak no rapat di awali 7 Oktober wis rapat durung rampung rapat telepon nanggone kubu-kubun ibu waduh kedisian wak polo gak iso aku anak suko sari terawas iya inone gak kena dirubang wis aja kedawa-dawa nduk. Iki mengko disambung ana wektu gara-gara iki lakone ya permintaan saka bae Pak Diyatno. Lakon pakem ya lakon jejer. Iya. Aja nganti nampa dukaning pendaraning dhewe kang lagi nembe wae mudhun saka sanggar pamuja Broto. Ayo nduk. Dicedhaki ya nduk. Ayo tak derekno Bu. Injing bidal kumuruh prawati iya polo samyo yang notok bunga mengelang kucak menyukir sorotengnya koryo jarat mekoholan gunung Rap tatang sumi